Ananging istrine Nabi Lut, Bu, Masya Allah, dituturi mboten saged, dituturi mboten kenging. Muga-muga Ibu nggih rumah tanggane iso mulya donya ya iso mulya akhirat. Mulane wong nak rumah tanggane iso mulya donya, iso mulya akhirat niku diarani rumah tangga sing bahagia donya, bahagia akhirat. Nanging wonten nomor setunggal rumah tanggane Nabi Lut. Nabi Lut besok jadi penghuni surga, tapi istrinya Nabi Lut jadi penghuni neraka. Naudzubillah min dzalik. Nomor kalih, Bu, nomor kalih sing wadon ahli swarga nanging sing jaler dadi ahli neraka. Padahal bojone uripe ning donya nyambut gawe bareng ning ndi bareng. Nabi Lut yang ngono uripe bareng ning ndi bareng, nanging benjing teng akhirat ora iso ketemu meneh mergo beda tempate. Sing nomor loro sing wadon dadi ahli swarga, sing lanang dadi ahli neraka. Rumah tanggane sinten? Rumah tanggane Raja Fir'aun, yaiku rumah tanggane Siti Asiyah. Dadi Siti Asiyah niku benjing dadi ahli swarga, Raja Fir'aun dadi penghuni neraka. Naudzubillah min dzalik. Mula bapak-bapak ngaji ngeten iki ayo kenek dienggo napa disaring. Nak sangke bapak-bapak empun ahli salat, ibu-ibu dereng diaturi kalih bapak, "Dek, ayo salat." Jawab sing apik, "Nggih, Mas. Kula tak wudu riyen." Alhamdulillah. Kan yono wong lanang ngajak jamaah, "Dek, ayo jamaah." Jawabane sing wedok ngene, "Nang mangkat dhisik aku roh nggone." Roh nggone. Ya roh nggone ta masjid utawa musala, tapi ya ora gelem ta teko roh nggone tok. Muga-muga wonge ra krungu. Amin Allahumma amin. Dadi rumah tangga sing nomor siji napa Bapak? Sing lanang ahli swarga, sing wedok dadi ahli neraka. Nomor loro sing wedok ahli swarga, sing lanang ahli neraka. Naudzubillah min dzalik. Sing nomor telu sing lanang yo ahli neraka, sing wedok yo ahli neraka. Cara botol ketemu tutup niki Bu, Masya Allah. Sampai dilaknati kalih Allah dinas dalam Al-Quran, "Tabbat yada abi lahabi wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran data lahabi wa mra'atuh." Dadi Abu Lahab, Pak Bu, sak bojone niku benjing dadi ahli neraka. Naudzubillah min dzalik. Ayo bapak-bapak, mumpung cek diparingi panjang umur, diparingi sehat, kesempatan kula panjenengan tasik wonten nggih, tasik dibuka pintu surgane Allah. Amin Allahumma. Pintu ke surga selalu terbuka, siapa orangnya bisa ke sana. Amin Allahumma. Asalkan saja baik amalnya semasa dia hidup di dunia. Ya Imam Al-Rusli As-Sadadi Antabahullah Mu'tabadi wa bidunyaya wa akhirani ya Rasulullah Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Pintu ke surga selalu terbuka. Bapak nggih, Bu, swarga pintune cek terbuka. Lho pokoke syarate wong iku
Biyen nom-nomane ra gelem salat, nom-nomane ra gelem poso. Alhamdulillah sakniki generasi-generasi sampeyan sekar niku teng pondok-pondok daerah Bojonegoro kathah sing sami mondok. Alhamdulillah. Nggih ta Pak nggih? Niki malak bapake putrane teng mriko tenggene derek kula nggih, enten sing derek kula. Alhamdulillah. Pintune surga Bu cek terbuka. Pintu ke surga selalu terbuka. Siapa orangnya bisa ke sana. Sapa wae iso ning swarga. Amin Allahumma. Asalkan saja, asalkan baik amalnya semasa dia hidup di dunia. Sarate sampean mumpung cek urip ngamale kudu apik. Sarate niku nek awake dhewe ora pengen ning swarga wis to saiki ora usah ngamal apik. Teng akhirat karek loro Pak Bu. Teng akhirat karek loro, nek gak swarga ya neraka. Mung mboten enten malih. Lah nek ning donya iso, ora ana ning Sekar mungkin ning Klina, gak ana ning Klina mungkin ning Bergaleh. Nggih ta Bu nggih? Iso digoleki ning ndi-ndi, tapi nek teng akhirat mboten saged. Ayo Bapak Ibu, mumpung cek diparingi sehat, ayo kanggo ngeraih akhirat. Amin Allahumma. Amin. Ojo sampai rumah tanggane kaya rumah tanggane Abu Lahab. Abu Lahab sak bojone Bu Pak dadi ahli neraka. Gitu. Saya selana rong zata lahabi wa mraatu. Lho, Qur'ane sampean kabeh wis hafal. Ya Allah bakal manggon sapa Lahabiu Abu Lahab wa imraatuh lan bojone Abu Lahab. Dadi enek ning Quran ki rumah tangga sing lanang ahli swarga, sing wedok neraka, sing wedok ahli swarga, sing lanang ahli neraka, sing nomor 3 sing lanang ahli neraka, sing wedok ya padha ahli nerakane. Nauzubillah min dzalik. Ayo Bapak, ayo niki mumpung cek kesempatan, ada waktunya ada nggih, masyaallah. Tak dongakno muga-muga lewat ngaji niki panjenengan sedaya dikehendaki Allah padha saged nindakne perintah Allah. Amin Allahumma. Hawane Pak wong nek arep ngibadah napa Bapak isin arep ning masjid Jumatan niku lho Pak, sikil kaya dimoti wesi mbuh pirang kilo ngono. Abot ora kaprah. Nggih napa mboten? Ayo Pak, ayo diperangi setane kula panjenengan, ayo diperangi, ayo padha masjidé wis dibangun apik, ayo nang Jumatan waya Jumatan ya Jumatan, waya 5 waktu ya 5 waktu. Mulane salat 5 waktu niku Bapak niki suatu kewajiban nggih. Aja sampai panjenengan remehne, alah salat meneh nyatane sing salat yo montore ra gadeg, aku ra salat malah montorku apik ngono. Lho nak donya iki kabeh diparingi lho Pak. Donya iki kabeh diparingi. Wong ra salat ya diparingi donya, wong sing salat ya diparingi itu. Innallaha a'tad dunya liman yuhib wa liman la yuhib. Walakin a'tad din illa liman yuhib. Lho Bapak Bu, dawuh Kanjeng Nabi sak temene Allah ku paring donya marang wong sing disenengi lan ora disenengi. Nak donya kabeh dijatah Pak. Masa wong kafir ora salat ndah kabeh dijatah. Cina-cina sing mboten Islam kabeh dijatah donya. Gitu nggih? Malak sugih-sugih sing ora salat-salat tok. Gitu Pak nggih? Lah sing salat malak montore mbeluk kok. Gitu nggih? Angger menggo ngik-ngik kaya dam truk apa Pak? Alfa nggih. Masyaallah. Cek usum Pak nggih. Ya kena nggo ngusungi bangkeli jagung niku nggih masyaallah nggih. Bapak-bapak nggih, jenengan aja krana aku ra salat kok donyaku akeh, jangan seperti itu. Beda. Kehendake Allah beda, gitu. Mulane salat niku penting. Ayo salat ben iso mulya donya, iso mulya akhirat. Nggih, amin Allahumma. Ayo padha salat kanggo sanguning akhirat. Lho, salat iku kanggo sangun endi, Pak?
ning akhirat. 17 rakaat rina wengi aja telat. Ayo Kang. Ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'an karamin yen jejeg salate uga jejeg agamane. Amin Allahumma. Didelok Pak Bu gampang delokane wong, pokoke angger salate sregep istiqomah, wayahe Jumatan ya Jumatan, wayahe nduhur-nduhur iku nandakne wong iku agamane kuat. Yen salate uga rubuh agamane, keterak gremes ya gak salat. Masya Allah, Jumatan ngelu itik-itik ra teko. Muga-muga wonge gak krungu. Amin Allahumma. Ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana waghfir lana ya wasi'an karamin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Ngajak Bapak nggih, mboten ngejek. Ngajak. Dadi namung ngemutne wong ngaji niku mboten saged ngrubah fisik. Sing ngrubah atine. Muga-muga silaturahim kula kalih panjenengan tidak merasa tersinggung, tapi panjenengan merasa diingatkan. Amin Allahumma. Amin. Keranten napa? Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Gak ono Bu wong iku sempurna, gak ono. Peh kiai gak tahu salah. Pak kepala desa gak tahu salah aja meneh kok kepala desa RT RW presiden nih lho Bu. Ngene iki usum corona niku dilok-lokno kok. Ya ora? Kiai ya padha wae salah lan jenengan niki pas ketepaan kula sing teng panggung kula elekne nak panjenengan limang waktune durung sempurna ayo disempurnakne. Amin Allahumma. Mumpung ijek sehat, mumpung jek diparingi panjang umur ngono nak jenengan iso nampa. Mergo apa? Wong ngaji niku mboten ngrubah fisik, gitu. Sing pesek ya panggah, sing elek ya panggah, sing pendek ya panggah. Gitu nggih. Lho tenan to. Ana dhuwur, ana cendhek. Hehehehe. Iso Bu? Halo. Ibu kok iso kaya kuwi kondang tenan. Ana enom ana tuwek. Ana ayu ana elek ya nek wong ya nek sing ayu ya ana sing ana mancung. Ya mancungi musoe pesek. Wong kene ya nek sing pesek. Tutupi kerudung. Dadi ngaji ki gak iso ngrubah fisik, Bu.
jenengan teko kene tak ngajekno tak jak salat sampean pesek muleh ya panggah pesek sampean tuwek ya panggah tuwek sing rubah karakter Pak aja sampean jenengan gelo pokoke ngaji niku mergo apa sampean ki ngaji ki sak Bapak oleh ganjaran padha karo ganjarane salat sunat 1000 rakaat lho sampean tak ngajekno sak bab salat mawon jenengan iku lho Pak oleh ganjaran ibadah salat sunat 1000 rakaat. Lah kok nak sing tak babne iki 5 bab umpamane aku mung wis bab walimatul arus sak bab pisan. Iki terus nerangne salat oleh 2 bab. Oleh pira pisan? 2000. Lah kok nak 3 bab wis karek ngitung. Aja mulai sampean. Amin Allahumma ya Allah ngono Bapak nggih manfaate ngaji kaya ngono kuwi. Dadi salat niku perintah Allah, mboten perintah presiden. Lah nika perintah salat niku Allah mboten lewat malaikat Jibril ngutus Kanjeng Nabi Muhammad. Gitu. Nak poso kan lewat malaikat Jibril ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam lewat malaikat Jibril. Nalika Gusti Allah majibne haji lewat malaikat Jibril gitu lewat malaikat Jibril kon haji lah nalika Allah niku perintah salat 5 waktu Kanjeng Nabi Muhammad dipanggil langsung datang hadapanipun Gusti Allah mulane Pak Bu salat niku gak kena ditawar gak kena dinyang nak liyane kena dinyang Pak Bu kena dinyang sampean duwe duit wakeh arep haji ternyata Mekah tutup Madinah tutup gara-gara corona nggih napa mboten berarti sampean gak wajib haji karena apa teng mriko mboten aman sampean duwe duit dadak gak ana pesawat menuju Mekah sampean gak wajib haji karena gak ada pesawat niku haji. Nomor 2 zakat. Sampean wajib zakat kuwi lak duwe bondo enek hitungane sak nisab. Nak sampean niku panene mung oleh 8 glangsing ya ora wajib zakat. Lho, poso ya ngono. Sampean kok duwe lambung, duwe penyakit sing kira-kira dienggo poso kok tambah nemen lorone sampean ora poso ya ora dosa nanging sampean ngajuli utawa ngijoli bayar fidyah. Tapi nak salat Pak mboten saged ditawar. Lah kowe gak salat lek lah aku kena lambung nih. Ora ana ngono kuwi. Lah kowe kok gak salat lek lah aku kena kencing manis nih. Ya ora salat no. Ya ora ana Bapak. Mulane saking wajibe salat kuwi nalika semono Kanjeng Nabi diperintah langsung. Muga-muga nggih Bapak nggih awake dhewe kabeh dikersakne iso padha nindakne salat 5 waktu. Pirang menit to Pak sampean salat? Paling-paling 5 menit niku wis apik. Usolli fardhul maghribi salasa rakaatim mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala Allahu akbar. Nak jenengan iso kabira mbok waca gak iso langsung Fatihah. Nak umpamane bar Fatihah waladhdallin amin sampean kok mampu maca surat pendek maca nak gak mampu ya langsung rukuk. Kok umpamane isone sampean mung inna karo kulhu angger salat ya Fatihah inna kulhu ngono ora apa-apa. Lho enake ngene. Amin Allahumma. Lho ngono lho. Ora usah mikir sampean iki aku pe salat urung iso khusuk. Ora usah mikir ngono. Sampean ngenteni khusuk sampai mati ra iso khusuk. Tenan. Wong salat ki angel ra kaprah. Sampean sing wis salat-salat lho tak takoki jujur. Allahu Akbar. Tahu sampean mikir nang rong dewe suket nang sapine bengak-bungok ngono ta ora? Lho nate kok ibu-ibu Allahu Akbar eling karake kudanan barang ngono ya ana kok. Lho piye to? Salat ki angel ra kaprah kok. Piye to? Kula niku lho rondok mambu kiai. Aja mbok walik tapi. Mambu kiai, gitu. Lho pas bangun Bu, Pak, kurangan wesi. Lho kabeh mangkat jamaah lho kok karo tukange, "Yai, napa?
wes ini kirang. Lah kirang piro? Paling nggih kirang anu mungkin nggih 3 dosa. Masyaallah, sik kurang 30 akeh men ngono. Lho aku salat lho Pak, kok iso mikir wesi to. Lho kiai ra gadhek ya ngene iki aku ya ngono gitu. Padahal mambu kiai. Allahu Akbar. Lah wi kronologine ngene Pak. Sing jamaah nggo ngarep ki cah TPQ ya cah kelas 5 SD 6 SD niku nggo ngarep. Urung ana keterangan masalah nek ana imame salah niku diemutne kalian kalimah tasbih subhanallah ku ngono cah TPQ. Lah nalika rakaat keempat niku kan kudune rakaat terakhir to ngasar gitu Pak nggih. Lho niku lho aku ngadeg meneh. Dadi 5 ngadeg niku. Lho bocah cilik niku oh ya melok ngadeg tapi rame. Salate ngasar saiki 5. Salate ngasar saiki 5. Astagfirullahaladzim. Gara-gara mikir wesi. Sampeyan ya tau ngono nggih. Ngoten nggih. Lah ya wis ta pokoke melu, pokoke salat ki pokoke melu. Ora usah mikir aku urung iso khusuk, urung mikir lah sampeyan. Soapan sampean salat mpun anggere nang melu apa meneh gelem salat jamaah. Amin Allahumma. Manfaate tak duduhno pisan sampean salat niku. Wong kok iso ngreksa salat 5 waktu, yang pertama barokah la yusibu fakrun fid dunya, uripe ora diparingi melarat ning donyane. Amin Allahumma. Amin Allahumma. La yusibu fakrun fid dunya, gak bakal melarat uripe ning donya. Wong nak gelem salate 5 waktu tenanan. Mpun to enek mangkon rezekine. Amin Allahumma. Nomor loro niki penting, gak kalah penting. Wa yurfa'u adzabul qabri, wong nak ngreksa salat 5 waktune Pak, Bu, niku nalika mati ning alam kubur didohno sangka siksa kubur. Sapa sing ra pengen nang acung? Ayo, sapa sing ra pengin sok nak mati ora disiksa ning kubure? Kabeh pengen. Nak sampean ora pengen, lah resepe napa? Resepe salat. Sampean tau krungu napa mboten? Pak Mudin napa Pak P3N nang ning gone kuburan enek wong mati ditalkin, "He Bapak, nalika awakmu ditakoni malaikat loro mungkar nangkir, yen awakmu ditakoni sapa Allah, sapa pangeranmu, jawaben Allah." Nate mireng niku kuncine Bapak. Saiki mbok apal mesti sampean iso jawab. Sapa pangeranmu? Allah. Sapa nabimu? Muhammad. Apa kitabmu? Al-Qur'an. Apa agamamu? Islam. Sapa dulurmu? Sedulur mus. Apal to nggih? Pertanyaan niku. Pertanyaane malaikat mungkar nangkir ya kuwi wetok, Pak. Tapi ora kabeh wong sok iso jawab nak gak duwe kuncine. Kuncine napa? Salat. Amin Allahumma. Lho tenan, mulane panjenengan iki ngaji ning ngantenan ya karo nyeritakne salat. Amin Allahumma. Amin. Siji, wong kena ahli salat ora diparingi melarat uripe ning donya. Nomor loro, nalika mati didohno siksa kubure. Nomor telu, wa yu'ta kitabuhu biyamini, benjing teng akhirat diparingi buku catetane ngamal kelawan tangan tengen, Bu. Tangan tengen iki tangan apik. Nggih sampean kok sok nampa buku catetan sangka malaikat kok tangan tengen sing jenengan nggo nampa, alamat panjenengan dadi ahli swarga. Tapi panjenengan kok sok nampane tangan kiwa, alamat dadi ahli neraka. Naudzubillah min dzalik. Apa kuncine? Salat. Lho, amin Allahumma. Nomor 4, wa yamuru ala siratikal barki, benjing Pak Bu wong nak wis bar dihisab dikengken mlebu swarga lap kados dene kilat wong ahli salat. Sing nomor 5, wa yadkhulul jannata bighairi hisab wala adzab. Wong ahli salat Pak Bu sok mlebu swarga tanpa diproses, tanpa disiksa, tanpa dihisab. Monggo. Alhamdulillah. Udkhuluha bisalamin aminin.
Masya Allah Pak Bu jenengan dipapak kalih malaikat Ridwan ingkang sumeh wajah. Monggo monggo Bapak, monggo monggo. Tapi Pak nak jenengan teng swarga Masya Allah sumeh wajah malaikat Ridwan wa junudi. Nanging nuwun sewu lah kok wong iku ahli neraka Pak Bu dipabak malaikat Malik sak bolone karo nggawa kentes Pak. Tuh ngeden-ngedeni barang nggih. Masya Allah. Muga-muga Bapak nggih, muga-muga benjing dadi ahli swarga kabeh nggih. Amin Allahumma amin. Syaratnya kuncine salat. Muga iki salat sing tak sampekne. Keranten iki penting banget. Niki wis akhir-akhir zaman nek awake dhewe gak padha seneng ning masjid, gak seneng ning musala, nggih, mangke panjenengan nek umpamane kapundhut mesti getun, Pak. Mesti ora insyaallah, mesti getune. Masya Allah, muga-muga Bapak nggih. Amin Allahumma amin. Mergo apa nyeritakno Abu Lahab sak bojone wong rumah tangga loro-loro ning ngintip ning neraka. Sing nomor 4 bapak ibu sing jaler ahli swarga, sing estri ahli swarga, putra putrine wayahe nggih kabeh dadi ahli swarga. Niku teng Quran. Niku keluargane sinten? Keluargane Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim gadah putra Nabi Ismail. Nabi Ibrahim gadah putra Nabi Ishak, bahkan sampai keturunane Nabi Ibrahim dinapa kathah ingkang dados nabi. Lan ikilah rumah tangga sing lanang sing wedok dadi penghuni swarga. Harapan kula panjenengan muga-muga rumah tangga kula jenengan kados rumah tangganipun Nabi Ibrahim. Amin Allahumma. Nak kaya Nabi Lut yo ngesakne sing lanang swarga sing wedok neraka. Ngesakne Siti Asia sing lanang neraka sing wadon swarga. Apa meneh Abu Lahab. Masya Allah, naudzubillah min. Niku teng Quran Bapak. Muga-muga panjenengan iso ngambil hikmah terutama salat. Salat Jumat niku hukumnya juga fardhu lho Bapak, wajib tumrape bapak. Ibu hukumnya mboten wajib, tapi ibu gak Jumatan, tapi ibu ya tetap wajib sholat duhur. Kok ana pendapat tok kula nate ngaji lho. Jumatan niku wajib to Pak? Ya iya wajib kanggo wong lanang. Lah ibu-ibu mboten, tapi ibu-ibu ya tetap wajib sholat duhur nggih. Ibu-ibu nggih, dadi kunang pas jemaah nang libur. Oh, kok libur piye to ngoten. Lah mulane Bapak ngaji ngeten iki enek fikih, enek tentang rumah tanggane. Nomor kalih niki bab sing nomor 3 wis oleh 2000 ganjarane salat sunat sampean. Sing nomor 3 bapak-bapak rumah tangga iso tentrem iso bahagia niki konteke kudu nderekne napa dawuhe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku gadah putri naminipun Siti Fatimah. Siti Fatimah niku dinikah kalih Sayyidina Ali karamallahu wajah. Gadah putra yaiku Sayyid Hasan, Sayyid Husain. Nalika semanten Bu, Siti Fatimah putrinipun Kanjeng Nabi niku mboten kados sakniki napa-napa wong wadon sekeca. Nggih Bu nggih, sakniki napa-napa penak Bu nggih. Dek biyen niku ana wong wedok ngindit jun, ngerti jun Bu? Sing adah banyu nika. Terus nutu bebek. Lah zaman semono Siti Fatimah niku ngiling Bu. Ngiling. Cara nggelepung cara ngono ngiling. Niku nangis Siti Fatimah merasa berat, merasa abot. Nalika semono Siti Fatimah niku nangis. Panggih Kanjeng Nabi, kenapa Fatimah awakmu kok nangis? Ditanya kalih Kanjeng Nabi, bapak kula mboten kiyat masakne anak-anak, masakne bojo kula kados ngeten iki mboten kiyat, kepingin pados pembantu. Ternyata kalih Kanjeng Nabi, gak usah Fatimah, awakmu gak usah golek pembantu. Ingeten Fatimah, keringetmu nalika awakmu masak nih kanggo anak bojomu wisuk dadi
hijabun nar dadi aling-alinge geni neraka. Bu jenengan nalika masakne bapake kok pas kompore mati kok nganggo geni kok sampai keringetan Bu, jenengan gak usah nesu, nanging jenengan sing ikhlas keringete sampean kuwi sok dadi tamenge geni neraka. Ngono bapak-bapak ya aja mbok akali, gak duwe kayu nang mbok pekno lojo ki lho Bu, sok iso nggo tameng geni neraka. Ya meruntus bojomu kok. Lah kok bus lah ben metu keringete. Lojo lagi mbacok lah kon nggo masak ya gadok kok to nggih. Ya aja ngakali bapak nggih. Niku krana didasari ikhlas. Akhiripun Siti Fatimah Bu Pak, napa sing urusane bojo ora dikongkon nandangi wong liya, apa-apa urusane bojo ditandangi kiyambak. Amin Allahumma. Bapak-bapak, aku petakok ibu-ibu ngriki. Ibu-ibu ngriki nak diperintah nyucekne klambine jenengan, rasukane jenengan, ngoten niku jenengan sawang sumeh napa mecucu. Gak wani bapak-bapak nggih, apen jawab mecucu, awas kok nak menucucu ngono gitu nggih. Bu, panjenengan nak diperintah bapak niku jenengan atine sumeh napa atine gelo? Ora wong ibu-ibu nggone adoh ya, gak wani jawab. Bu, nak iso jenengan khusus pakaiane bapak, nak iso panjenengan iku kok usah gelo. Perintah nyuci dicuci. Eling Bu, ganjarane nyucekne kathoke bojo Bu iku dicatet 1000 kebagusan. Bu, eling nggih. Ibu-ibu sing teko kene bapake gak melo rene, koko kondur digoleki bapake. Pak, kathoke copot. Lho enak apa sih Pak? Ampun toh copot. Lho kok iso bengi-bengi ngongkon nyopot kathok. Ora kuwi bapake salah tafsir. Sik aku tak ngombe jamu ngoten nggih. Iki salah tafsir iki masyaallah. Ora kuwi bapak arep tak kumbah. Dawuhe Kanjeng Nabi disampene Yai Raqib, jerene nyucekne kathoke sampean siji bapak niku ganjarane 1000 nang diklumpukne kathoke. Lah nek kathoke siji lah nek kathoke 7 pira Bu? 7.000, masya Allah. Isuk jejer kathok pira Bu? 7.000. Amin Allahumma. Ngono wong wedok nak ngerti ganjaran. Mulane sampai diduduhno karo Kanjeng Nabi, ciri-cirine wong wedok ahli swarga ki 3. Muga-muga jenengan katut Bu. Khairun nisa'il mar'atu idza nazarta syarratka. Api-apike wong wedok yaiku nalika wong wedok disawang kakunge tansah nyenengne. Pripun Pak bojomu nak mbok sawang nyenengne apa gelakne? Halo. Nyenengne nggih? Krana bapake nggawa dhuwit bar adol jagung iki gitu. Masya Allah. Kene Pak duwite tak cekelane. Sampean ki gak prigel nyekel duit. Wong wedok sekel kok Bu. Sekel. Sing lanang sing nandur sampai kipu rupane gitu. Oleh duit niku sing nyekeli ya wong wedok. Ene wong lanang, sing lanang angger arep metu niku cekeli saiki ngono. Pening ndi? Ya Allah, nggih Bu nggih. Wong wedok sing apik Bu nalika kakunge kondur keng pundi kemawon dipabak kelawan wajah ingkang sumeh. Wis to nggawa rezeki ya dipabak sumeh, gak nggawa ya dipabak sing sumeh. Sajake kakunge bakda keng sabin bar nyemprot tangkine di tampani. Ngoten nggih. Amin Allahumma. Sing lanang bar nelaktor telaktore di ya Allah ngono meneh. Lah wong ahli swarga ya rada abot tok ya ngono kuwi. Sing lanang bar kantor tase
apane, sing lanang bar nyuting sotenge ditampani ngoten. Masya Allah luar biasa Bu. Enteng tapi abot, jarang wong wedok ngono iki. Lak jek anyar. Wong wedok kaya yo nak jek anyar. Nek wis samoh ngono ki yo sranggadeg. Ranggadeg. Ngerti ranggadeg, Bu? Ya. Muga-muga wonge ra krungu ngoten. Lah wong wedok iki kono kene padha wae ya. Samnang kono apik kene elek ngono, apa kene apik kono elek ngono padha. Nah, nang nek gak dingajek nang ngene iki kon diroe. Lah wong wedok nak pengen swarga, Bu, gampang. Petuk bapake ning ndi napa nggih? Dipabak lawan wajah sumeh. Aja takok dhuwit sik. Wong lanange angger lunga teko omah kok urung seleh pakaian, urung seleh barang digelar. Aja takoki dhuwit, ngamuk ya kok. Lho tenan iki. Urung teko omah kok takok dhuwit iki lho. Ya, aja takok dhuwit Bu nggih. Mulane dipabak kelawan wajah ingkang sumeh niku termasuk khairun nisa api-apike wong wadon. Nomor loro wa idza amarta ata'atka. Wong wedok sing apik Bu nalika diperintah kakunge kudu taat. Rungokno Bapak, perintah-perintah sing sae lho nggih. Aja perintah sing elek, Dik. Cucekno kelambiku sesuk Jumat apa tak nggo Jumatan. Nggih Mas, pundi malih niki celana niki menisan. Nggih Mas. Wong wedok kaya ngono iki harapane dadi ahli swarga. Dik umbahno kelambiku, Dik umbahno sarungku. Jawabane, lah tokormu mbok nggo apa? La ilaha illallah. Lah wong wedok diperintah sing lanang kok tokor dienggo apa? Muga-muga gak enek ngono iki nggih. Amin Allahumma amin Bu. Nggih, nderekne nggih. Wis to padha napa nggih? Padha mergawene, padha kerjane, padha kesele. Senajan sampean dadi bupati, sampean dadi gubernur, sampean dadi kepala desa, kok wong wedok ya kudu taat ning bojone. Ar-rijalu qawwamuna alan nisa. Lho, wong lanang iku kuwasa, Bu. Mulane bapak-bapak aja mung kuwasa-kuwasa tok lho, Pak. Sampeyan tak kasih tugas sampeyan. Wong lanang iku memberikan nafkah. Neng kendil guling ranti beras ranti blonjo. Wong lanang nak cek mampu ya kudu usaha. Rungokno. Artine wong lanang sing cek mampu iki cara nyambut gawe ya cek kuwasa, ya nyambut gawe ya cek akas, ya kudu golek nafkahe bojo. Ngono Mas sampun nggih, Mas calon mantan nggih. Benjing jenengan nak wis nikah tanggung jawabnya luar biasa. Mergo apa? Nomor loro memberikan nafkah batin. Nak bojone ngresakne wong lanang ya kudu iso napa nuruti kekarepane napa bojo. Sing paling sulit Ibu, Pak, wong lanang niku sing paling berat yaiku ngerubah karaktere bojo sing biasane ora gelem ngibadah malah kenteng ibadah. Niki juga tanggung jawabe seorang laki-laki utawa wong lanang. Ya Allah, Bu, niki berat nggih. Sing nomor terakhir artosipun wong ahli swarga, wong wedok calon ahli swarga. Wa idza ghifta anha hafadzat fi malika wa nafsiha. Wong wadon sing apik, Bu, tak baleni siji nalika dipandang sing jaler tansah nyenengne. Nomor loro nalika diperintah tansah mituhu gak usah mbantah. Nomor telu nalika wong lanang iku lunga, wong wadon kudu iso njaga dirine, iso njaga bondo donyane. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin, niku tugase wong wadon ketika gelem dinikah ya panjenengan ya kudu gelem nglakoni telu iki. Kenapa kok wong wadon kudu napa punika taat ning wong lanang? Krana wong wadon nampa mahar, nampa mas kawin.
Mulane mas-mas kanca-kanca rebana kok awakmu nikah mahare sampean kok utang oleh. Dengan mas kawin uang 1 juta dibayar utang oleh. Tapi nak urung mbok bayar ya aja mbok senggol. Ngono. Dik, lho urung bayar kok dak dik sikut wae kok. Urung bayar wae, bayar sik. Lah, halale mergo wis dibayari mahare. Ngono. Nak urung duwe mahar ya aja rabi sik, ngempet golek sik. Nekat menikah kok dengan mas kawin utang. La ilaha illallah. Aku ngono ki yo tau Pak ngakaton nikah ngantene lho kok utang kurang ajar. Ngoten. Napa bil mahari muajjalan. Ngoten nggih. Tempo ngono nggih. Lho kok utang ki piye ki aku yo ngono. Oleh Bapak ning kitab nggih oleh ning fikih yo oleh. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Nak panjenengan kabeh kepingin dzurriyyah thayyibah Bapak Ibu rumah tanggane iso tentrem bahagia. Konsep sing terakhir kangge panjenengan salah satun dzurriyyatun thayyibatun. Ada 3 perkara sing iso ndadekne dzurriyyah thayyibah, keluarga tenang, keluarga bahagia. Amin Allahumma amin ya Allah. Napa yang pertama zaujatun muwafiqatun. Wong rumah tangga bahagia siji Pak Bu, nak eneng wong lanang nikah karo bojone ada kecocokan. Dek ayo nandur pari nggih Mas nderekne. Niku lho jenenge cocok. Dek ndek dhuwit saithik iki cara ditukokno sapi ngono piye? Oh nggih Mas nderekne niku jenenge cocok. Nggih. Mas tak masakno terong pripun? Nggih, Dik seweneng. Wesuk ditumisne terong. Awan Mas dahar napa? Lodeh. Lodeh napa? Lodeh terong. Sore mak meneh. Mas dahar napa lawe? Bali. Bali apa? Bali terong. Terong wae. Wong lanang ya iso loyo kok. Ora percaya Bu nak wende bojo nang pakane terong. Lah kok ngene Mas? Ya wong terong kok ngono. Dikandhani kok sete. Lho sampean ora percaya ta Bu jirene terong peguyone tapi mbok blebes ya loyo aras-arasen cara macul ya aras-arasen. Dah wong terong kok. Teko sawah ndondot ning sor gedang. Lah wong terong kok terus. Ya mbakno cocok niku wong rumah tangga sing apik Bu, nak arep masak niku kondo sing jaler. Mas, aku mengko arep masak ngene, sampean seneng napa mboten? Oh nggih, ngono ki terus Bu. Lah wae lak nganten anyar tok. Lah nek nganten anyar cocok terus tok. Wong umpama ning niki nganten lanang kene nganten wedok. Lah sing nganten wedok iki lho ngentut jejer ngono ki. Karo sing lanang ngono ki ora nesu malah disedot. Entute cewek Madiun enak entute cewek Ngawi ngono to nggih. Tapi jajal nak wis tuwa-tuwa. Sing lanang tengak-tengok ning emper yang njaluk blonjo sing wedok mara. Gang sedilu dadak sing wedok ces ngentut. Ngono nggih. Ngono ki sing lanang nang tereng sedepe Bu, gak ngono kok. Jawabe sing lanang, bathang apa sing mbok pangan iki? Ya ngono. Yo bedane apa? Padahal ayate diwaca karo qori, ayate manten niku nggih padha sing nalika diwaca karo qori ngono. Nganten anyar ayate ya kuwi, dawuhe Allah ya kuwi, nganten kawak dawuhe ya niku. Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Lho Bu, ayat nggih niku. Tuwek ya kuwi, nom ya kuwi. Ora kok ayat iku kanggo nganten anyar tok, gak. Nganten kawak ya ayate kuwi, nganten nom ya kuwi. Napa maksude wong nak wis rumah tangga ya kudu tenang. Nggih, muga-muga bapak-bapak sing gung iso tenang, ya muga-muga barokah ngaji iso tenang rumah tanggane. Krana apa uripe qanaah nrimo. Amin Allahumma. Blonjo 100.000 alhamdulillah. 75.000 alhamdulillah.
100.000 alhamdulillah, 50.000 alhamdulillah, 20.000 alhamdulillah, karek 2.000. Ya Allah, gak usah mbuk nggih, masyaallah. Artine napa sair niki? Artine sampeyan kabeh wong wedok kudu iso urip qanaah. Gak bakal wong lanang penghasilane gede kok blonjo cilik, gak bakal. Dadi nek umpamane wong lanang blonjo cilik iku mergo penghasilane nggih cilik, nggih niku pasti niku gak bakal. Sampan penghasilane sedina sekian ribu, 100.000, 800.000, lah kok blonjo 5.000, gak mungkin. Lha ngono lho. Artine napa? Wong wadon ya kudu paham kalian situasi dan kondisi. Ki keadaane piye, bojoku panen apa, duwe dhuwit kondi, rezeki kondi. Gak oleh wong wadon nuntut kudu sedina kudu 100.000, Mas. Sedina kudu 100.000. Nak gak sedina 100.000 we turu bali, aku tak turun jero tak kancing lawange. Naudzubillah min. Dari gak oleh Bu ngono kuwi, rumah tangga kuwi jenenge gak muafiqah. Nomor loro, wong rumah tangga pengen tentrem, pengen bahagia, wajarun tuhibbun. Karo tangga apik. Ayo sapa wae sugih mblegedu karo tangga iku jek butuh. Ra enek wong sugih gak butuh karo tangga. Nggih napa mboten? Jajal napa-napa lak butuh tangga. Ngene iki ndi hajat, ayo sing tukang masak ya tangga, sing tukang mladen ya tangga. Apa ngalami dhewe pekoh kok. Pekoh ngerti? Amoh ngoten nggih. Ya apa-apa butuh tangga, pengajian butuh tangga, tasyakuran butuh tangga, kesusahan butuh tangga, golek utangan. Ngono ki nek sing bantah golek utangan ning BRI ngono jerene. Lah BRI lah utang duit. Lah iki jajan nak tanggamu mati wirung duwe beras urung nyelepno, utang ning ndi wae? BRI. Assalamualaikum Pak BRI. Ana apa Bu? Badhe utang beras 3 kilo damel nglawat. Ora ana. Mulane kabeh niku butuh tangga, gitu. Ya Allah, kabeh niku lho butuh tangga. Garap sawah butuh tangga, meme gabah butuh tangga, gawe omah butuh tangga, nyalon lurah. Ayo jal wis sugih dhuwit ndah, tanggamu ra milih, ra ngarah dadi wae to. Mulane sampean kabeh nek arep nyalon lurah kudu tangga-tanggamu nang apiki. Angger petuk nang angklopi saiki. Nah, kaptok nu. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala toha Yasin habibillah. Pengajian butuh tangga, tasyakuran butuh tangga, kesusahan butuh tangga, golek utangan butuh tangga. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Bu, penting tangga niku penting ya Allah. Enek susah
enek susah sing niliki dhisik sinten? Tangga tolong. Sing teko dhisik sapa? Tangga, Masya Allah. Terus ana ngapunten kebakaran sing nulungi dhisik sapa? Tangga, gak ngenteni anake. Anake omahe temayang kono, gak mbok enteni. Ya entek kok ngawur ae. Nang ndi tangga penting, Masya Allah. Tolong ngono ki tangga geruduk. Mulane sampean kudu apik karo tangga. Nek sampean gak apik karo tangga, tolong porak. Tolong lho wis ditekek lho. Lah mulane sampean butuh tangga. Mulane kabeh niki butuh tangga. Apa meneh tangga melarat, Bu? Apa meneh tangga melarat. Tangga melarat wisuk iso ndadekne gampang swarga nak sampeyan kabeh padha seneng karo tangga sing melarat. Aja malah mbok sia-sia. Wong melarat kuwi ya pawakan, sugih ya pawakan. Jajal kabeh sing teko pengen sugih tapi nyatane ya gak sugih kabeh. Ya ora? Lah berarti sugih niku ya pawakan. Mulane nabi barang kuwi ana sing sugih, ana nabi sing melarat. Nabi sing sugih sapa, Bapak? Nabi Sulaiman. Nabi sing melarat sapa, Bapak? Sampeyan krungu Nabi Ayub gak? Nabi sing melarat kuwi Nabi Isa. Omah mawon mboten gadah. Nak Nabi Yakub niku napa? Nabi Ayub niku sugih, Pak. Karya napa? Kayawane kawathah, raja kayane kawathah niku. Nabi Ayub sing melarat niku Nabi Isa. Sing paling sugih yaiku Nabi Sulaiman. Nanging ya nuwun sewu, nek eneng nabi kok melarat ya aja mbok anggap ra patek nabi, ya aja ngono. Gitu nggih. Kok nang sampean nang kiai sugih ki lho kiai tenan. Terus nang kiai gak duwe melarat, ra patek kiai, ya aja ngono, salah niku. Dadi menungso niku gak ana sing kuwasa, Pak. Menungso gak enek sing kuwasa. Nggih, sing kuwasa namung Gusti Allah. Seandainya menungso iku kuwasa, Pak Bu, sing ora mati iku dokter. Sing ora mati bidan. Kenapa dokter bidan kok gak mati? Mergo bidan dokter kuwi roh penyakit ya roh obate. Gitu nggih? Nyatane dokter padha mati, akeh sing mati. Kena corona, gitu nggih. Berarti dokter ora kuwasa. Seandainya menungso iku pinter, napa? Seandainya menungso iku kuwasa, sing eneng bocah pinter-pinter kuwi nega anake guru ya anake kiai. Mergo apa? Guru karo kiai kuwi tukang ngulang anake wong. Tapi eneng kok anake kiai ya bento, anake guru ya bento ya ana. Berarti menungso ora kuwasa. Sing nomor 3, Pak Bu, menungso iku seandene kuwasa angger eneng omah apik kuwi omahe tukang. Krana tukang kuwi tukang gawekne omahe wong-wong. Tapi nyatane yo eneng omahe tukang ranggadeg niku yo eneng. Aja kesinggung tukang wae. Yo eneng kok omahe tukang. Lho omah kuwi tukang gawekne omah lho lantai 2 lantai 3 ki gak omah sing gawe sapa? Aku to. Lah omahmu ngene. Gak roh nggone wesi jirene. Lha kok gak roh nggone wesi. Iki Pak tukang-tukang nggih eneng nggih. Aku tau ngaji ning Klino. Ning nggone tukang. Gitu. Aku mangkatku ya rada awal kaya ngene iki. Lah aku kudu pipis menjero omahe tukang. Lah kok omahe tukang lho ora gadeg tenanan. Lha ning apa niku kamarane ku ora ana pintune malah sarung amoh. Lho ngono-ngono iki. Iku omahe tukang kok potongan ngene aku ya ngono. Berarti tukang ya ora iso gawe omahe dhewe. Berarti tukang kuwi ora kuwasa. Lah panjenengan kabeh ki gak ana sing kuwasa. Kula ya gak kuwasa, jenengan gak kuwasa, sing kuwasa namung Gusti Allah. Sadermo awake dhewe nindakne perintahe Gusti Allah. Amin Allahumma. Wajarun tuhibbun sing nomor terakhir nggih napa? Wasolatul jamaah. Bapak
Mas manten, calon manten nak saged nggih monggo jenengan praktekne benjing utawa nak sak sampunipun won nikah diusahakan rumah tanggane sering-sering jamaah Bapak nggih, jamaah. Lah sathik-sathike jamaah daleme kan gede-gede to wong sekar omahe ombo-ombo kok. Mae Bapak Fitri, Mbah Rambat, Masya Allah sak monombane niku al muhajirin sak mengguri niku omanang gede-gedene ngene. Lah nek sing dinggoni napa? Tempat salat. Dadi omahe panjenengan daleme jenengan nak iso ana sing diwenehi kamar musala. Artine musala niku kanggo khusus tempat salat. Napa? Lah kamare sampean kok enek sing khusus tempat salat niku tempat sing paling apik yaiku tempat sing digawe salat. Dawuhe Kanjeng Nabi khairul biqaul masajid wa syarrul biqa usuk. Api-apike panggonan yaiku panggonan sing digawe masjid. Elek-eleke panggonan sing digawe pasar. Sampan kerasan di ning masjid karo ning pasar. Hei Pak, sampan kerasan di ning masjid karo ning pasar. Pasar nggih, wis tak terangne lho ya. Elek-eleke panggonan iki masjid. Apa? Pasar. Api-apike panggonan iku masjid. Ngono sampean jawabane jelas kok. Sampean seneng di ning pasar karo ning masjid. Pasar jenenge. Wis terus nak ning pasar. Nggih. Pun Ibu Bapak hadirin rahimakumullah, donganipun muga-muga Pak Sukir saha keluarga nggih punika Mas sinten niki ingkang dados manten Mas Anang Handoko kalian Mbak Ida Purwati anggenipun sejodohan anggenipun rumah tangga muga-muga dipun ridhani Allah Subhanahu wa taala. Besok anggenipun akdu nikah tansah dipun paringi kalancaran boten wonten musibah napa punapa amin Allahumma amin liridhoi taala bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa khususan arusaini lahumal fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat wa tuballighuna bi ansal ghayat min jamil khairati bil hayati wa ba'dal mamat innaka la kulli syai'in qadir. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Adama wa ummina sayyidatina Hawa. Ya Allah muga-muga pengantin kekalih rukunipun kados rukunipun sejodohanipun Nabi Adam kalian Ibu Hawa. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Yusuf wa Zulaikha. Ya Allah mugi-mugi pengantin kekalih sejodohanipun rukunipun kados rukunipun sejodohan Nabi Yusuf kalian Siti Zulaikha. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatina Khadijatul Kubra bi rahmatika ya arhamar rahimin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fil khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasada. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin bi barakati wa bisyiril Fatihah. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah matur suwun. Dumateng Bapak Ibu sekalian, saking keparipun Bapak Sukir sekalian Ibu jenengan pun khusus kundur niki dipun lajengaken acara ramah tamah. So mangke saksempurna acara ramah tamah kalajengaken wilujengan. Pramila sepisan malih kasuwun para rawuh Bapak Ibu mun kusa kundur ngantos sak paripurnane wilujengan. Matur suwun. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Monggo acara pengawasan dalu niki kita tutup kanthi wasan alhamdulillah
Mugi-mugi acara dalu niki beto manfaat ingkang sekata-kataipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula pribadi kala kata lepatipun kata subosito ingkang boten trapsel dhateng panjenengan sedaya pramila kunyuwun agung samudra pangasami. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.